bisa lancar. Kok sepi gak ana wong kok. Yuk. Marhabi bisa. Ayo ngaduk kabeh. Saya kelas. Rosido nggih. Mbah Suat, Mbah Suat, mana Mbah Suat? Kon katokan sik tapi nang. Marhabi bisa. Wa huwa alaika salam. Nyuciper, tak anteni, tak anteni. Rasito gino, kere, kere, kere. Marhabi bisalam, wahwa alaika sayyidun. Pasukan ganti. Jokowi. Mbak Surak. Nyujibor. Karifin. Karifin. Ya betul. Sarungan. Jokowi. Ubi kalau jom. Hai. So es penyiki sopo wae ning gelem sodako tak tungake sembun kusuki. Amin ya Rabbal. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Iki bos, bos nyusibur kok tekan-tekan iki. Kondi toh ketemu ora tekan-tekan. Wis, kok nak ra teko kowe sing tanggung jawab lho ya. Nggih. Ojo sepeda kok tanggung jawab. Ya wis kae lagusan ya, keneh. Ya, wis rodok. Lagi-lagi kena yang datang kepada coba katakan otomatis kok. Wes ben kuwi otomatis kok. Nak ngene ya, Lon. Wes. Hidup tanpa cinta bagai taman tak
tanpa cinta, ngoset to hidup tanpa cinta. Mana aja lu ngoset to Pak. Nak ngene iki aku lemes dan Pak Yuri. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga.
kasih Pak Uli. Oke. Juga di malam hari ini saya juga ngasih juga kehadiran. Terima kasih semua. Ya. Pak Lura Gajah. Kok ono tulisane Gajah iki Om Deni. Pak Murah Maten Pusaka.